Ciri-ciri wong galau. Ini motor telon. Telon sing tengah madhep mburi. Angel. Itu nekat pokok. Ciri-ciri wong galau. Kakak njaluk password wifi. Soalnya ngirit. Heeh. Ciri-ciri wong galau. Apa-apa difoto. Berarti nek biasanya meh mangan, sak dolan dipangan difoto. Wah, terus nek bar ngising sak urut gempur difoto sih. Terus diupload. Apa difoto. Wong watuk difoto. Ciri-ciri wong galau. Ya saru-saru. Sering ngirim broadcast ra jelas. Daripada kowe ngirim broadcast, Mending ngirim kowe donga. ngirim santet ning mantanmu. Jerone broadcast. Ciri-ciri wong galau. Ciri-ciri wong galau. Wedi ra duwe sinyal. Seneng ngising. Cocok.